Timun
tak jenggrengane jan ngajak ayo ae. Saben bengi sing apik lho Rik golek pasaran lho. Kowe engko clintisan ngendang kuwi. Nyawang tandeng tak telu jreng kok telu dadet bolak-balik ya maceng foto kona pengendangnya ayu boten yen memajangnya asik pae sawae didol wae pae nggo nyawer penyanyi mong janggung po ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu perawan rasane ra karuan susu penyanyi pancen enak sekali Janur kuning ping 3 wis Dik yaya anake lah iya mbok padake sing orjen kembang wae weton duwite jeglok Dik tiba gunung wedi kok ora mlayu malah glenggon mapan wah cah edan iki wedi mose lah yo wedi ndak keneng Nati oh nggih Pacitan kiri wayang ngidul sithik sarwe Manutaya wong ayu sun mundhut karo wong ayu goyang Dek Pakde Sukir jenengan remen nggih remen nggih to ngersake lagu nggih ngersake lagu pun tansah nyawer pun to aja pun kathah terus pinten niku seoke nggih seoke oke tak ke meneh mengke nek nyawer ampun kathah-kathah nggih ling apa Indo mande wong mendem gak ngerti padha karo dhewe Indo mande masalah ya go Bali. Wah, jan. Aku gelem kaya ngene iki. Seneng. Padha karo dhewe. Indo. Niki capek gunung to? Langsung capek gunung to, Pak? Indo mande banyu aki ciu. Bane. Buka celok cayu. Nano yo dek jaman solo
Iki yalan. Wis iso ngetane DT Pak D Sukir hebat. Iya. Piyayu iki lho, duwite ra entek. Oke, mau nih. Oh, lah iku sik eneng ya. Jagong nek iki meni nyawer. Beliau ini ora sampe tanggungan. Pak Sukir jenenge ya. Wah, Piyayu Wonogiri kaya. Kumise ora tahan ya. Kuwi semakin mbok jikuki, Iya. kok tekane nang omahnya pirang-pirang. Oh, ngono. Heeh. Wah, Mulane iki ning Cuma yang Al-Qur'an apa Mas mau main sakartu mau jarine. Yo, syukur. Syukur bisa bar capek gunung Mas Dodo sik sak kondur dhewe ben kae kondur. Ini Mas Dadan. Oh, iki Mas Dada. Kuwi juragan kuwi. Juragan. Panahe Lagunya berapa apa? hektar ning kene? Mas Dada lagunya apa biasanya? Kok biasane Oh, leboke lebokno sik kok terus disuwuk ya. kok gesek. Oh. Sing dilebokke ra duwite. Mulane jan geseh tenan. Bocah kok mburi capek iki? Kok mburi capek? Ah iya. Ayo, Ora syukur. tau dinggo sare. Lah iya, ora tau diku apa. Yo. Syukur bisa. Lho. Gunung desa apa lagunya? Dek jaman perjuang jor kelingan anak lanang Mas Warno buta kalah
12 ke gantilan ning ati konjuk atur dumateng Bapak Dodo. Biasanya Mbak Tuti, nek ra Mbak Eva iki renek soalnya. Iya. Lah dituker, Bos. 12 ke gantilan ning ati, sumangga Pak Dodo. Ngajeng. Sekar besar. Mas Bayo. Gunung desa. Oke, baik. Pun siapkan, oke, terima kasih. Sampai siang kagem dulur kula lanang Mas Bagong. Oh, bek santayuk sinarengan kadang-kadang jelas nada campur sari. Sini kuyung alkalin audio sekondang. Monggo Mas Marno, mae cerah, terang mampirke. Juragane asih monggo. Miring ayo Mas, ijing miring. Monco warga ya. Teling ulan gemai, dewase tenerak lakon ayo Mas, ijing miring ayo Mas, ijing miring maju
kok kelangan kaya wong linggo mendem kangen gedene saku aduh sayang aku wedi yen wis mau wis kok bablasne begitu terakhir tang sak foto co Yo. Ayo telaske Pak De. Enggal bali do sumo bepudane ati rasaku kaya wong linglung mendem kangen gedene sasu Jelas nang kono iki. Yo.
dimereni kabeh kowe Gusti sing maringi Wis bejane wis bejane bejo dhewe-dhewe muga-muga awet-awet salawase nggih matur sembah nuwun Matur sembah suwun Mas Gun.